kelakone kanthi aku Halo, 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 halo.
Yeah.
Dan damar sewu kencar-kencar wanjira tritan Prabu Toko ya jene wanjirino parandine katinga lenggahin noto yang manduro Prabu Basudewa datan jenjem tuwin datan karaos sekeco anginipun lenggah madaning pendapi tan sinebo sangganing poro wadya bolo miwah poro tamtomo kejawi amungi ngerayu tekali nenggih Raden Haryo Prabu tuwin Raden Nugrasena ingkang dikeparengaken nanyaket karana katingal dugi taning galih sang loto ing mandura Prabu Basudewa katingal kucem cahyane kawis tinggal nedeng lampung sungkawa nalika semanten tuwin melat sawanipun ingkang rayi kekalih sigra gumaregel pangandikaning noto ing mandura Prabu Basudewa anim bali suwanipun Raden Haryo Prabu tuwin Raden Nugrasena teka mangono panglita ing dhuwur ingkang dereng kababaring lisan Layu kumel kucam
Prajnyamaratani ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kadhangipun Kakang Yayi Harya Prabu, wonten timbalan ngadhawuh menapa, Kakang Prabu? Apa dene sira Yayi Gorosena? Wonten timbalan ngadhawuh menapa, Kanjeng Kakang Prabu Semban kula ing Mandura? Marmane siadi sakarune tak caketake, nadyane ngewanci ratri. Samengko tak ajak supaya ngembat marang kahanan goreng Mandura. Purhaniro Yayi. Mbok menawa Syadi wis ngawruhi pribadi babakan negara Mandura ingkang saya suwe ora saya padhang. Nanging kahanan Mandura saya suwe saya ora karu-karuan kahanane. Akeing resuh, akeing retu kang tumanduk marang para kawula. Akeing begal maling kampak kecu. Ingkang gawe kapitunaning para kawula mongko pendak-pendak jenenging sunutusan kelawan ayoko ing Mandura supaya nyirep marang retu mau nanging gagara wigaratan antuk karya ora katon sirep nanging malah saya ndrebolo menyang endi-endi papan. Yayi, kahanan ingkang kaya mengkene mau lamun to ora bisa diindakake sarta ora bisa disirep tan wurungo bakal ngembet marang kalendaring sun. Goning sun menangkau dati payung yang merujeng Mandura. Aka yang moro kawula yang ora percaya marang noto yang Mandura Prabu Basudewa wekasan tanwurungo mung podon jaluk pengadilan tu meraping pun kakang upomoto kedadian kaya mengkuno Haryo Prabu. Soko petunganing pun kakang ing Mandura. Goning pun kakang dati nalindro ning projeng Mandura iki mung kari sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Ora suwe meneh pun kakang mesti bakal ngguling saka dampar kencana projing Mandura iki Yayi Harya Prabu. Anjrah ingkang puspita rum kasiling samirana mri sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras renaning griya itu lebih neng lo dunia jumawa yang tawang tuang Kakang Prabu menawi dipun keparengaken ingkang rayi pun Haryo Prabu keparang munjuk atur ngerso paduka Kanjeng Kakang Prabu boten ketang sekedhik aturipun ingkang rayi sak mangke dadosa cecolok obor penggali paduka Yayi Haryo Prabu yuwi moro kaki matur ingkang terwaca lawan pun kakang selaminipun ingkang rayi kautus supados hambirat retu projeng Mandura Kakang Prabu mugian datusnya yang kawuningan samun ngantus kejoting penggalih sasampunipun kulo saged anyepeng piranganing rampok begal maling ingin damel rusuh wonten ning negari Mandura sarang kulo sumuni periksa Durjana menika kala wau kulo nuwun sewu jebul pinanggihipun wonten ingkang ndhawuhi Kakang Prabu lulukose akeh rusuh ingkang mapan ing mrejing Mandura mau jebulana ingkang
dawuh supaya gawe rusuh ya ngono apa piye? Nggih, kasinggihan mekaten. Lah yen pancen kaya mengkono banjur maling ingkang wis nat bisa mbok cekel mau sapa sing kongkon Harya Prabu? Nyun mapunten. Sampun ngantos kejot ing penggali Kongkon Prabu. Wondene maling kampak begal rampok menika kala wau panci saestu dipun sebar supados damel rusuh Projeng Mandura samangke supados Projeng Mandura menika mboten tentrem krana ingkang paring dawuh menika kala wau mboten sanes kejawi namung priyagung luhur tasih tedhak paduka piyambak inggih menika putra paduka piyambak pun kangsa saking Sengkapura Prabu ratune ratu utama pati-pati linu pranayaka tiasraharjo anakare becik-becik parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro lupito kang reribeti jagat dewa paduka ora bisa selak pun kakang mung sarwa nyarujuki aduh kok prabu jimat semban kula kok prabu pengayoman kula lajeng menawi sampun ngados mekaten ngados pundi menggah penggali paduka kanjeng Koko Prabu yayi sing wis kebacut ya wis pangsa bakal nganakake adon-adon jago ning negara Mandura sing luwih wigati saiki ngene pun kakang ngerti yen terus jatine kangsa bakal ngilani marang kekuataning wong Mandura kangsa bakal nyoba marang kekuataning wong Mandura luwih-luwih pun kakang nalindra ing Mandura kula kang saka kuwi Ugrasena wonten dibalani kadhau sowano marang Saptawarga kanthi nenat majaning sawarga Yayi Prabu Pandhu ya kuwi kang aran Bratasena dadekno jago ning negara Mandura dene sira Harya Prabu ndak utus marang Widara Kandhang wigatosipun sira Yayi Harya Prabu wis ngerti dhewe yen to pun kakang ingetake mutiara ing mapan ana ing Widara Kandhang telu cacahe Tili ono wis sepira gedene lan wis kaya ngapa wujudane mutiara-mutiara ingkang tak simpen ning Widara Kandhang. Mekaten kok Prabu, ya. Lah itulah mekaten terwaca dapaduka parang kula madal pasilan nyuwun pamit bidal dhateng Widara Kandhang. Semantune nggih ingkang rayi pun Ugrasena nyuwun pamit bidal dhateng Sabarga. Yayi. Jejeg adeke negara Mandura iki gumantung marang kesaguhaning sira Yayi sakloron. Nggone tak utus marang Widara Kandhang lan Sabarga. Lho jagat pangestu kula wiladan. Ora kanyono-nyono jebolana trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang mimpu kula warga ing Mandura. Ya mung kudu sing prayitna ngati-ati maka Mandura Prabu Basudewa. Mung sing tansah tak ugemi sanging para sepuh ora ana lala ingkang tumeming becik. Gusti mesti mayungi marang Projeng Mandura. Oh,
kahanggul sesumbar lindo pomi konjeng kumalu dokundur katok ngok lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ilatala katingal suko suko pari suko penggali jengan diko anggir kongso sakundur jengan diko saking negari mandur keparung ingeng paman cuma dong dawung gir alatala man wonten dawu nopo sing nanti mangan dikaki kali kulo coro-coro karti sampeko supaya kula iso ngrubuhake Ratu Mandura niki persasat mung kari ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung liripun paduka dawuh kados mekaten Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semanten kula munjuk atur bab rusuh retu sing dumadi teng negara Mandura niki kula sing dipasrahi supaya anyirep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mergoro rusuh retu menika kala wau sing gawe kula ali sampean inggih angka loro nalika kula nyuwun kaliyan Kanjeng Rama supaya kula diparingi Purbawasisa narik pajek kawula sanegari Mandura kula wis diwenangake narik pajek tumraping para kawula pajek tumraping praja kula sing tanggung jawab inggih tumenggung wonten timbalan kabeh pajek diundhakake ping telu. Oh iya, ngestakaken dawuh. Ora sawet dikangelan. Mengko aku ingkang bakal ngatur. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Raden Kongso menawi sampun dados dawuh patuko badhe kula estakaken salajengipun kados pundi. Sing mangka telu. Kangge srana cara kula ngrubuke Ratu Mandura kula nganakke adon-adon jago mengko jagone dudu jago lumrah ning jago menungso. Jago saking Sengkapura mengsah jago saking kasepuan negari Mandura. Inggih. Niki wis diparingi di kali Kanjeng Rama. Lajeng keparengipun paduka Angger Kongso sinten ingkang kadhapuk minangka jago Sengkapura. Lho, lha pripun sampean? Sampean sing birawa gedhe prakoso turta sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten wong sanegara Mandura ora ana sing bakal iso ngalahke marang kekuataning Paman Surati Montro. Waduh. Dasuti, Pak. Inggih, kula saga. Lah dalah. Sing ngongko papat sing sajake Kanjeng Rama rada kaget. Panjenengan nyuwun menapa malih? Kula pengin njaluk rabi. Lho. Nyuwun rabi, inggih. Menapa wonten satunggiling wanita ingkang sampun trep anjajari lenggah paduka Angger Kangsa Dewa wonten putri saking Widara Kandhang anake Demang Sagupa sing jeneng Lara Ireng napa sing mangcritake dona nalika semanten iku panyata bener kebukten kula buktekke kula njaluk rabi karo Lara Ireng pasuryane Kanjeng Rama Basudewa katingal suntrut cawus bingung gligaping paningal kaya wong kepik ora iso wangsulan kalih panyuwuning Kangsa ketok yang tuh Kanjeng Rama ndelikke anak-anak yang tuh Widara Kandhang lajeng kepareng paduka bocah temenggungan wonten tibalan ing adau tetapno para wadya bolo segelar papan kepung wakul baya mangap Widara Kandhang golek ana wong bule karo wong ireng yen wis ketemu aja tok gawe macak kudu tok pateni iki ngestakaken dawuh mergo kuwi klilipku kanggo bakal dadi Ratu Mandura ngestakaken dawuh Angger Raden Kongso sing sak banjure nyentuh kowe ketemu karo swijining wanita sing jeneng Lara Ireng aja nganti tok gawe babak kulite aja nganti tok gawe suwek sandangane boyongen bakal winengku garwa dening Raden Kangsa prasta dapat tuku Raden Kangsa lajeng bidhalipun para wadya bola Sengkapura benjang menapa kabeh para wadya dibudhalake kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa baro iyan pancen ora padha nduduke menyang tidurunge wong bule wong ireng karo wong wadon sing jeneng Lara Ireng. Seng anu Widara Kandhang di bumi angus. Lho nggih, ngestakaken dawuh.
Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mancurati mantra. Wonten dawuh mawi kula kanthi manjing wonten blabar kawat semangga nggih kula dherekaken. Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Thank you.
tambra kanggeng awit den ceng den cengan kaget rasane ngatiku saka Tegal aku mbok geret supaya bali marang Widoro kandhang bapa ening apa ana wigati apa sing bakal mbok ngendikake marang anakmu Kakarasana. Ngene ya Kakarasana, kowe tak kandhani wong nyambut gawe iki ya aja mempeng-mempeng. Wiwit bar subuh nganti tekan srengenge wis neng tengah kok tanpa leren pirang-pirang Tegal mbok paculi kabeh. Mbok tanduri kabeh ya bener kowe iki ganti karo kewajibaning wong tuwa. Nyuli aku nggonku nyambut gawe ning wong tuwa nek weruh anak le nyambut gawe ngono kuwi iki sok ora mentala. Sarapan dhisik, rolasan dhisik. Ngono kuwi wigati mergo wong kuwi kekuatane ana ing pangan. Nek ora mangan ora kuat. Ning aku wis kulino nyambut gawe ora mangan. Mergo tumrap aku nyambut gawe ora mangan kuwi tak sambi prihatin. Oh ya wis nek ngono malah ngirit. Nek kowe ora mangan malah ora apa-apa dadi mbok mule ngliwet ki ya ming. Cukup dienggo aku karo mbokmu wong nyatane kowe iki ya sregep prihatin. Ya bapa wis aku tak nyambut gawe meneh. Kosek, kosek ta aja kesusu. Nyambut gawe apa wong nyambut gawe apa-apa ya ora entuk kok nyambut gawe. Nyambut gawe apa kowe tak takon? Aku macul. Lah iya. Wis ngerti ning kosike aku tak takon karo kowe. Widoro kandhang mbok ento-ento kaya ngono kae jane pakone sapa terus karepmu piye? Lho. Diento-ento sing kepiye? Ngareping pendopo mbok wenehi pelataran jembar, mongko mbok beteng mubeng. Terus ndok ento kaya alun-alun tengahe tok wenehi ringin kurung sak kembaran. Mongko kowe iki ming anak Demang lho Kakarasana. Kok kowe ngingu gajah barang iki karepmu piye? Kowe dong ora. Kowe ngerti ora apa to sebabe kok tak takoni kaya ngono. Aku seneng ngingu satu kewan. Aku seneng yen to pelataranku jembar mung kuwi wae bapa. Nah, wong ki nek ora ngerti filosofi. Aja sok aku mau wani kaya ngono mergo kabeh ki eneng artina. Apa? Artina. Tegese piye bapa? Sing jeneng wong kuwi kagungan ringin kurung karo alun-alun ki ming nalendra. Terus wong sing diwenangake ngingu gajah siji gajah loro macan kuwi ming ratu. Mongko Widoro kandhang ki ming kedemangan. Lah kok tok ento-ento kaya dene kraton. Ngene ya Kakarasana, nek tumrap wong desa ora apa-apa ning kok nek nganti ana tartawan. Apa? Kuwi lho sing juru warta. Yo. Nek nganti di jupuk gambare terus mlebu ana ing layang kabar terus tekan ngersaning sinuwun Prabu ing Mandura. Nek ana nom-noman saka Widoro kandhang sing wani ngento omahe kaya dene kraton ngingu gajah barang nandur ringin kurung mongko dibeteng ngubeng kaya embane kraton. Kowe tak omongi ya. Kowe mengko bakal lentuk pidana saka Sang Prabu Basudewa. Gusti. Aku mengento-ento kaya dene kraton. Mongko aku ya ora njaluk prabya saka Ratu Mandura. Lan kuwi dadi keseneng aku. Pancen pelataran jembar iki dadi keseneng aku lan tak beteng mubeng supaya aja nganti ana durjana ingkang wani mlebu ning kademangan Widoro Kandhang. Turuto aku ingu gajah ora le tuku. Aku ingu gajah mergo nggonku golek saka ngalas lan gajahe pancen manut karo aku lan aku tresna karo satu kewan. Yen nganti satu kewan iki mengkontek mergo diburu dening wong-wong kang kurang tanggung jawab, sapa sing bakal nemoni gajah? Anak putuku bakal ora nemoni wujuding gajah iki kaya ngopo? Mulungun kuingu gajah iki kelebu aku.
nglestarekake marang burun wono sing mapan ana ing alas sing wis meh entek diburu karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Eh, malah ceramah. Kowe iki tak omongi kok malah kojah. Pinter njara langit kowe ora menang pengalaman karo wong tuwa kaya aku. Ora perkara nggonmu seneng karo satu kewan, ora perkara nggonmu kepengin ngento-ento kademangan kuwi supaya becik supaya apik. Ning aja mbok ento kaya kraton mengko ndak nampa duka. Oh, dadi ngono. Ketok banget yen to ratu mandro iku ora gelem dikembari. Yen to suwijine malindro iku ora gelem dikembari dening kawulane. Monggo kawulane bisa yasa ora njaluk dana prabya karo ratu mandro. Apa kaya ngono kuwi ra entuk? Apa kaya ngono kuwi nabrak marang pernatan hukum negara mandro. Yen pancen ratu mandro ora trimo aku gawe alun-alun, aku gawe ringin kurung lan aku iku gajah. Yen pancen ana ratu mandro tekan kene, yen perlu kongkonane tekan kene, aku sing wangsulan, bapa ora usah melu-melu perkara iki. Waduh. Yo anggemmu iki menang karo wong negara ngono ae. Yo anggemmu kowe iki iso ngungkuli wong negara ngono kuwi apa? Pinter njara langit ampuh kaya ngapa? Kowe kalah karo kamarentah. Kamarentah. Andani. Wis to. Kowe mobah-mobah kaya ngapa bengok-bengok nganti telakmu ambyar. Ning ora bakal dirungokke karo pemerintah mergo saiki wong dhuwur kuwi anane anggere wis matane picak, kupinge budhek kuwi wis ora bakal krungu karo wong kono-kono. Perkara apa sing dilakoni iki nerjang karo pernatan sing digawe dhewe wis ora diurus kaya ngono kuwi. Mergane pancen kupinge wis budheki, matane wis digawe beleken. Ngono. Adi kowe aja rumangsa pinter, aja rumangsa bener. Kekejro kaya manuk branjangan kopat kapito kaya buntute ula tapak angin. Nek ming kawula kaya kowe kekuatane ing sepira kok krasana ya aja ngeyel to, Ger. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sang geni moyo. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Oh. Wis bapa rasa wedi yen pancen ana wong kraton sing tekan kene ngelikke aku nggone aku yasa alun-alun lan ringin kurung apa dene ing gajah. Bapa mingkari dawuh karo aku sing wangsulan. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh? Wah, pancen wis ngayal tenan kowe. Wis aku tak nyambut gawe meneh. Sampeyan bapa rasa kuwatir kabeh mengko aku sing tanggung jawab. Wong kowe iki tak omongi kok senengane ngayal. Ora usah dadak kakean gunem aku tak nyambut gawe bapa sagung. Rombak marwa sing sang katri kumulung manggat kurdo kata kapeng iri ko sang pinarwoso. Oh, iri ko sang pinarwoso. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo. Demang sago pun tak tombo, pengestuku tanpa nono. Inggih, inggih. Kronuan sewe ingkang damel menika kok krasana. Luluku sik. Sing gawe apa? Panjenengan mlebet wonten Widara Kandhang tertentu ngungu ning penggalih nyumurupi kawontenan Widara Kandhang. Pelataran jem gedhe. Embane kaya alun-alun ditanduri ringin kurung sak kembaran. Mongko dibeteng mubeng. Lah kok elok temen?
ana ing kulaning plataran ana wujuding wanti lan kandhang gajah. Oh sik, iki sing nyoso sapa? Nah, nak tenan ta. Nyi, wonten dawuh. Coba disogok kopi ben ora nesu. Kowe mundura gawe kopi. Wae kersa wae. Aku semelang nek duka. Aku takon sing gawe sapa? Ah nggih. Nuwun sewu, kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula ngemutaken dhateng Kakrasana. Ing damel pun Kakrasana. Lho. Sing gawe Kakrasana nggih. Iso gawe alun-alun nandur ringin sarta ningingu gajah. Saiki bocahe sepira? Wah, sampun mboten kados-kados. Telung wulan kepengker nika lemu banget wetenge nganti kados sagentong. Ning niki bareng pun gelem olahraga niku awake dadi kenceng kabeh. Mongko gagah pideksa. Nggih nuwun sewu ming pakulitanipun radi bule. Niku Kakrasana. Mongko nek nyulingen kula nyambut gawe sawah kademangan menika menawi mboten klintu 8 hektar. Nia dipun paculi menika mboten ngantos sedinten. Lho. Dipacul ora nganti sedina. Ah nggih, ngagem traktor barang. Kowe iki nek omong senengane sembrono isih kaya mbiyen. Nangke no. Nah, mboten ngaten ndak mboten. Nek nangke namung sepaneng menika mboten matoso sekeca dipun naosaken yo. Lah iki ngene. Aku diutus Kanjeng Kakawu Prabu Basudewa kinen niliki mutiara ing disimpen ana ing Widara Kandhang. Telu cacahe ya kuwi putra panjenengane Kakrasana, Narayana, Lara Ireng. Gandheng iki sing gawe alun-alun iki Kakrasana. Aku tak weruh Kakrasana saiki nendi? Kaya ngapa gedene sepira? Wah, ya ampun angel. Niki wau pun pamit nyambut gawe. Pun ngasta surjan kali jare kali. Blangkon. Blangkon kula niku dinggo Kakrasana niku lobok ning sok diganjel kacu. Nggen wingking. Temben ora entuk kacu diganjel pembalut tembokne. Wedan nek omong. Pak kula mongke niku nyata kok kula niku mboten kok saru mboten ning nyata. Bingung dikira tisu. Dibeta. Ini buatan apa-apa kajengnya pun. Uyo. Sak liane macul Kakrasana ini baut seni, seni. Nyeniman. Uyo. Milo rambutipun rada gondrong. Iya. Menawi nabuh, menawi sampun ngecer. Wah. Buatan wonten tunggalipun. Nula dalaku utama cer ngaten. Coba aku tak weruh kon rene mboten saged. Lah mbok dimingi-mingi napa mbok nek pun nyambut gawe niku mboten saged. Ting wonten cara siji Kakrasana niku pancen mboten seneng nek bapakne sambat. Lah terus ngancan mawon, malah penjenengan kersa. Aku kudu piye? Etok-etok kula mangpula sara, mengki kula tak bengok-bengok. Nek kula bengok-bengok sambat jaluk tulung niku pacul duncalke mesti melayu mriki nek penyajeng prisa Kakrasana. Ing. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Yen mancen ngono aku manut karo kowe. Wis, kowe tok tak pula sara. Kowe tak sikep. Mengko kowe bengok-bengok. Jaluk tulung karo si Kakrasana. Nggih. Mening mengke nek nesu wonge pripun? Ya nek nesu kali wong niku nuwun sewu wis ora nyawang kuwi sapa jotosi sak penake dhewe. Kuwi niku nambake wong pirang-pirang. Edan tenan. Niku kula mboten garah niku. Wong kendele kliwat kok niku.
niku yakin dengben pak cari niku di baju atas cari anda mungkin wah kula dadak nambah ke wis ora apa-apa malah tak takre kaya ngopo kekuatane putra mandro si kokorosono wah kena nyatuan kula namo nyumangga akan kene kue tak sikepe kue bengok-bengok demang sagopo ngisahkan jawa sinewan orang nyono babar bisa jebol semua kekuatanmu dan kadewasanmu kok rosono aduh pamanmu melu bunga katur konjok marang kanjeng kok Prabu Mandura rosono kandang kandang raya jajaran ganggu kayo mencolok kandang kok rosono tanding kuat kakrasana jenjer tajata sih leren aduh aku ngoyang kowe nganti meh pedot napasku bapak kudu jujur karo aku bapak sak opo kowe kudu jujur karo aku sapa sing ngajar kowe sapa ae piye ae wong Mandura kowe aja ngawur ya kendel ning anggo duga-duga tono wani yo wani ning nganggo petung aku ra wedi karo wong keraton aku ra wedi karo wong negara gendak sing karo kawulane dhewe tak ajare tak oyake bapa kose kae nek tok oyak kae tekan keraton nek kowe tekan keraton ngoyak karo satriya kae persasar kaya dene sulung mlebu geni wak kecemplung ing tanurunga bakal tekan ing pati aku rawat di mati iya percaya kowe ramal rawat di mati aku percaya ini mbok nganggo petung dong nganggo petung kowe kendel ini rumah samu kendel ini bisa jadi pengayomi wong widoro kandang wak kekendelamu sing kliwat kaya ngono kuwi malah kalau mongso bisa nyilakake wong widoro kandang lho nyilakake piye lire piye dasare bapa ngendika kaya mengkono dasar apa lho iya kowe ngajar wong kraton. Monggo wong kraton iki balane akeh, kae kadange anom Prabu Basudewa. Nek nganti awake tatu sowan marang Prabu Basudewa munjuk atur yen diajar karo wong Widara Kandang jenenge Kakrasana. Murkaning Prabu Basudewa dasare ratu ngetapake para wadyabala sing cacahe luwi ping 10e kawula Widara Kandang. Widara Kandang didhawuhi supaya kon ngobong sing mati nak ora kowe dhewe nang Kakrasana sing mati wong sak Widara Kandang dadi kekendelan ki nek kliwat ki malah nyilakake karo sanak kadang mitra kawruwe apa ngono potok gawe-gawe bapa aku kira tau gawe-gawe ra tau dadi aku nak ngomong ki apa nyatane anggere gawe merucut anggere gawe merucut mbah lah yang ngono prajurit Mandura mengko bakal mrene mrene goleki kowe wong kae iki sing tok ajar kadang nata kok lha aku terus piye nah saiki sadar ta kowe kendel iki kena ning kendelmu ki nggo ngayomana karo kawula sing ngringkih ning nganggo petung ora grusah-grusu ya bener kowe mbelani wong atuamu aku bapakmu wis pancen tumindak sing apik ning ra ya nganggo petung nek kendel tanpa petung ki nyilakake wong akeh nyilakake awake dhewe ora meng kowe aku mengko ya mesti bakal dibondo karo Ratu Mandura mergo ora iso mulang karo kowe Kakrasana
Lah terus apa aku kudu ndelik apa? Ndelik nendi? Sing jeneng prajurit telik sandi kuwi ibarate mlebu nglenging semut wae iso. Dadi kowe ndelik nang endi-endi kecekel tak omongi. Mongko kowe iki senengane udut. Udutmu banter nyambut gawemu ya banter. Mongko kertek. Apa? Sing ora ana gabuse kuwi lho. Sing bakone mawul-mawul kuwi lho. Iya. Nah, kuwi kepeluke oke, kowe ndelik nang guwa mongko kowe udut. Ambune udut diambu karo prajurit Mandura. Wah, nang guwa kae pateni, pateni gawake kampak dikampak cengelmu. Aku ndelik nang alas. Lah mumbuang udut sembarangan. Alase kobong, kok alas kobong sebab apa? Goleki, goleki, goleki kecekel cucuki. Heh, ndelik nendi wae. Mati wae. Wis tau wae mati. Mulai ya kekerasana saiki ngene wae bangane kowe goleki wong kraton kowe lunga sing adoh sinambi goleki adimu Narayana sing wis pinang-pinang sasi ora bali kowe lunga lunga ora sang goleki rasa ngerti ngendi parane ning sing baku anut karo jangkamu dhewe sinambi priyatin pisah karo wong tuwa kekerasana. Papa keperanggul mungguh ngayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar. Ong kebabangnya mungguh ngalok ong temang sakupo nggih menika sinten kok kula dereng nate sumarep tepung nggih iki Nayaka Sengkapura abdining putra ing Mandura Raden Kangsa Dewa. Aku Tumenggung Sumbang Surajegja. Wah, Tumenggung Sumbang Surajegja. Ya. Wigatosipun diutus dening Sang Prabu Kangsa kinen ngrangket putra ing Widara Kandhang. Ana menungsa kang lese bule lan menungsa kang lese ireng. Wondene wong wadon kang aran Lara Ireng bakal didhawuhake karo Raden Kangsa winengku garwa dening Sang Basuwara Kangsa. Mula Demang Sagupa gandheng kuwi kabeh sing duwe kewajiban kula wentah kowe wenehno tuduhno marang aku ora gelem mbok nuduhake aja nglakon dosa tak gawe sungsang bawono balik Widara Kandhang. Kagatri sangga pinanguri nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawono hong. Yen kowe iki prajurit Mandura tak ajeni gandeng kowe iki ming prajurite Raden Kangsa. Monggo Widara Kandhang kene ke bawah keperintah negara ing Mandura. Mula ora ana wong liyane satriya saka negara Mandura ingkang wani ngereh karo wong Widara Kandhang. Yen aku ora nuduhke wong bule wong ireng sartane lara ireng karepmu piye? Sirmu piye arepa tuwa kaya ngene aku ora wedi karo kowe. Wah alah-alah. Wani haraku sing nawedeni apamu kendara dening aku ayo sak gadoku tak ladeni kowe Tumenggung Prawara Kendra. Yeah.
Ratno kekuatan warat. Sambato, mingkari kon ngaku nuduke papane kok ora gelem. Kulumbaya tekaning pati. Nah angone. Angon baya tekaning mati aku mbangane nuduke kaya sing mbok sebutake. Yen ngono ikhlas karo patimu. Ora ikhlas sebab apa? Iki merkaning patimu. Nyih. Ida tiga mlayu anake nyih. Gawanan mlayu nyih sagobyaja nang kene. Remuk awakmu didhawuhi supaya nuduhake nyandi dununge wong bule wong ireng karo wong wadon jeneng loro ireng pomber kuku muto adol. Waduh, wah getihe mereh-mereh saka cangkem menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti menggung. Waduh, wah kuwi disanteni enak banget menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Tumenggung Purwadya Bala manusa sebar lur kidul wetan kulon. Ana wong bule karo wong ireng dipateni wondene kengaran loro ireng diboyong marang Sengkapura inggih ngesaken dawuh budhal dina iki. Coba ora ana apa-apa, ra ya ming dlungap, dlungap. Mula awake dhewe wajib ngaturake. Heeh. Wayang Srimen iki dipersembahkan oleh Dinas Pendidikan Kebudayaan, Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang, Tru. Oh. Dalam rangka memperingati hari ulang tahun RI ke-75 tahun 2020 tingkat Kabupaten Semarang. Iki nek ora ana pandemi awak dhewe sowan ning alun-alun Ungaran kono, Reng. Waduh. Wah, ya. Dadi sudo tanggapane ya. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, ning nyatane panjenengane kersa nanggap lumantar virtual. Iki disiarake ya kuwi channel streaming Dalang Sena, channel streaming Ki Sanugraha karo channel streaming portal Kabupaten Semarang Pemkab. Yo, matur sembah nuwun karo para bapak-bapak sing wis kepareng kersa rawuh mrene ado-ado ya, Truk. Apa ora nyenengke, Rek?
rawuh mrene wae panitiane mau wis ngendika. Pokoke Pak Petruk kedah kelakon rawuh teng alun-alun Ungaran. Lah niki pun kebacut wonten corona, mboten ujar, mboten ngaul, pokoke kula nyurek Agustus tahun 2021. Wis sida nyurek? Wis. Mula ta mula terus nek ana daya ki ra ditinggal delik. Sosok ngrejekeni. Hooh. Lah nyatane ora mung kuwi. Maret hari jadi kabupaten anu apa jeneng iki? Semarang. Ya. Ki ya wis dicorek mau. Maret corona lunga urung ya, Gong. Ora lunga, gebukin ndase tenan. Ya iya. Ais kudu lunga wis. Sasi ngarep wis kudu lunga. Oh. Kontrake wis entek. Ha iya. Danane wis entek. Ha iya. Nek danane isih ya ana wae. Ha iya. Mah. Matur sembah nuwun. Ning atiku bombong rek. Bombong perkara apa? Nadan kena corona, kena no pandemi Covid, ning nyatane semangat memperingati hari kemerdekaan karo para warga seluruh Indonesia makantar-kantar. Wah iya ya terus. Iya. Kuwi tandha nek rasa nasionalisme semakin tertanam di jiwa setiap insan yang hidup di negara kita ya kuwi NKRI. Betul. Panjen ya kudu ngono. Heeh. Aku kampung kowe tak kon labur. Ha iya. Kuwi ya melu labur. Turu. Wah. Mereka ini ya kaya orang penting kaya. Jeng tumbas labur pak. Oh iya siapa? Kerja bakti ngelabur pokoknya setiap pager digawe putih main kita meriah. Kowe? Tangis tengah rolas aku. Wow. Tak dilai wis rampung. Ya syukurlah aku yang ngono. Melu bunga aku. Oh, orang melu nyambut gawe kok melu bunga. Yang penting ini guyub rukun. Iya. Bandel rompol, matur suwun karo pemerintah Kabupaten Semarang saka Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Olahraga dan Pemuda. Ya, diwaca sing tenan to. Nek omong waton nyelekop, mbok mbuka HP abote sepira to. Seto? Ayo. Saka Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang sembah nuwun. Ya. Ki kira-kira piyayi sekitar 10 utawa 8 utawa 9 sing rawuh mrene. Ha iya. Mula untung wis tak pindah neng sing kula nek sing neng kono jan. Cimen kaya neng alas. Sepi. Ha iya. Mungkin rada lumayan lho sing padha rawuh ora apa-apa, Truk. Ya. Nek saya akeh sing rawuh. Ora apa-apa. Amau awan dangdutan ning Parangkusumo wae geger wae ya ora apa-apa kok. Heeh. Dene kok beritane kok kecolongan tidak izin. Ha wong nang kono video kuwe ana suarane matur nuwun Muspika setempat yang telah memberi izin. Kok muni kecolongan. Oh, ala wong iki nek arep mluput saka dosa kok ya penale omong ya, Tru. Heeh. Wis rasa diterus-teruske. Wis piye? Mangkel nang ati. Ha iya. Ning wong kuwi paling penak urip nang alam dunia iki. Nek kesinungan sabun, sabar. Sabar kok sabun. Mergo kanthi sabar kuwi bakal ditesani sing gawe urip. Sabar karo itu. Ikhlas. Mergo kanthi ikhlas kuwi engko bakale wis to, becik. Ketiban ketitik ala ketuyung-tuyung ora ala ora bakal tumemo ning becik sapa sing bibiti tuminta sing ora apik ing kono wayune bakal entuk apa piwales kok sing gawe urip mbah piwales apa mengko mesti bakal dirasake apapun yang tuminta curang apapun yang tuminta tidak lewat rel yang sebenarnya itu nanti pasti akan mendapat pembalasan dari si gua dari bunga hantu. Omongan. Bagong nek omong waton banter ning kleru. Mbahasan dari Tuhan Yang Maha Esa. Heeh, maksude ngono kuwi. Ha iya. Ora kangsen kok kowe.
Matur suwun, matur suwun. Matur sembah nuwun. Petro? Apa? Iki ana pamundutan lelakon, Tru. Apa iya? Heeh. Mergo sindhe-sindhane ya pancen disuwun karo saka Dinas Pendidikan Kebudayaan Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Semarang. Ya, so sindhe-sindhane dipilih iki sing saaturake ya kuwi Mbak Ganes, Mbak Elisa, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Oh. Wahyu sih milih siapa? Wahyu kira siapa pemilihannya coblas-coblas, Pak. Dias. Ana sing nyuwun Pangkur Semarangan, sing kepareng nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Nomor loro lali janjine sing kepareng nyekar Mbak Tatin. Ya. Ucapan terima kasih aja lali, Tru. Ucapan terima kasih kagem sedaya sederek kula seniman-seniwati Kabupaten Semarang. Ya. Uga ucapan terima kasih saka seniman-seniwati Kabupaten Semarang kagem Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati Haji Ngesti Nugroho SHMH. Oh ya. Matur sembah nuwun. Sing kepareng tansah migatekake karo apa uripe seniman-seniwati sak Kabupaten Semarang. Luar biasa lho rek. Mau para bapak-bapak panitia ngendikake karo wakune ana luwih saka 200 titik kesenian Kabupaten Semarang ki urip mergo seniane Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Wah, luar biasa ya, Tru. Ayo ditembangke Pangkur Semarangan. Ya. Mbak Elisa or karo Saraso. Heeh. Wah, sendane do nang ndi, Tru? Kae apa? Wah, ya. Tak kira nek do mutung. Ora. Kok do ilang dhewe-dhewe. Eh, madhep rono. Heeh. Genti kowe urute kene. Ya. Wis saiki tengoke nang kene. Iki kanang ya disesuaikan karo apa pendapatku. Waduh, pendopo-opo. Oh, kandang pitik ngene kok pendopo. Iya, sanane, Tru. Ameng dunake ngono e kloro lho. Arang kuwate ya meng ngene kok. Iki wae jarene meres kringete kanca-kanca. Ya wis ora apa-apa. Ora apa. Are diarani piye-piye kowe iki anane meng sarwa manut karo sarwa kalah. Ya nek kira-kira sing kringete wis entek ya metu rasa melu nabuh. Ora apa-apa, aku bebas kok. Ayo jumeneng Mbak Elisa iki piyai saka Kabupaten Semarang padha rawuh bapak-bapak men padha mresani. Ya. Oke, sugeng dalu. Kaget aku. Kok maten. Iki ngepaske kamera dulu ya, rung blocking e beda tempat. Ah iya, kamera niku kudune ora nyantuk neng kono kuwi nganggo kotak neng mburi kono kok dadi penak ora. Iya. Yeah. Neng piye sing kamera ya pengen mlebu streaming. Pengen eksis lho, ben ke mau ganteng ya. Ganteng sok ngerti. Kau sedotan. Kurang ajar. Rawas dodo. Plek. Yeah, Pak Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Ya, meriah sekali ini acara HUT RI ke-75. Persembahan dari Dinas Pendidikan. Pendidikan dan Kebudayaan Kepemudaan Olahraga Kabupaten Semarang. Iya, luar biasa. Ya kaya ngene iki duwe jenenge pemerintah sing solutif ya, Pak. Apa? Solutif. Solutif ya, Pak? Ya duwe solusi dingo. Oh, ha. Kebudayaan ra iso ditangkap ning kono kan iso ditangkap ning kene sing nonton nggih piyayine pirang-pirang ya 10.000 ya ana ngono lho. Cerdas ngono lho. Bupatine, wakil bupati dan para pemerintahnya tuh cerdas. Dadi ya liyane ya kudune ngono ya melu nangkap slimen ku piye ngono. Kudune ngono. Iya. Nanggap slimen sing aman. Iya. Nggih. Ora nabrak aturane dhewe. Iya. Niki Pangkur Semarangan nggih, spesial. Piyai Semarang ya nyuwune Pangkur Semarangan.
Mingkar mingkuring ukara. Aku membengi bar nyetel kowe duet Rokesi kae. Wah, suarane ya apik. Oke, okay, dulu yang mempopulerkan Bu Kesi, Pangkur Semarangan yang penuh nada yang sangat dinamis. Terus aku mengikuti. Aku meru kejeblukan. Loh. Korong kejeblukan. Apa nuna ada yang dinamit? Dinamit kowe. Dinamis. Bedaro dinamit. Mingkar mingku rengu koro akarono karenan sapa Indra? Saka Bapak Sumidono. Sumidono. Maringi rokok. Heeh. Gelong diparingi wae. Kado. Oh iya. Matur sembah nyuwun. Wah, maringi rokok kok pas. Karo Pak Sumidono rawuh iki Mas. Jeng melen iki nggih, Pak. Sik petak. Nah, iki dadi kebejane Wiyaga. Biasane nek ora streaming kei rokok ngono terus mlumpuk dadi siji kae. Rokoke nang gender ya wong semene nang gender kabeh kae. Aku. Ya termasuk rombongan Gragas. Mbok sing apik cangkeme ra ben. Awas. Kita. Oh. Ya. Ana meneh iki pamundutan saka Pak Nanok. Iya, Pak Nanok. Pak Nanok Suratno nyuwun gubuk asmara sing nembang Mbak Tatin. Oh iya. Wis sawer, wis. Sinupa. Sinupa. Pak Soko Pak Sri Kuncoro. Ya. Budi Kuncoro Pak Sri Kuncoro. Nyuwun lagu Lesung Jumenglung. Ngandel ta bareng kei rokok ora rame ta pisan. Mbok yo sabar. Ini macak ki layang kok ngono. Lah, lah, weh. Sian. Saking paguyuban carik-carik sekecamatan Getasan mengucapkan semoga Kabupaten Semarang semakin jaya. Minta lagu Caping Gunung pakai bowo Mbak Ayu. Dan salam kap 2 buat salam cup-cup buat Mbak Tatin Bahinol. Waduh, dicup-cup lah Mbak Tatin. Cup-cup. Nangis soalnya. Karena dicup-cup. Ya apa-apa. Oh,
minta nomor rekeningnya Pak, ini dari kepala sekolah SMP 2 Sumowono Kabupaten Semarang, Bapak Hargito. Lagi lihat live streaming. Nah, wonten ing ngandhap streaming menika wonten anu Pak, rekening. Ada tulisannya BRI. Rekening monggo. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Mbak Elisa. Matur sembah nuwun akeh sing nyuwun iki. Heeh, wah luar biasa iki. Sik. Pak Petro, pripun kabare? Tetap sehat semangat. Oh iya, iki Pak Tristianto arep nanggap Rasida ya, Tru. Mergane tanggale ora pas. Ora nanggap ora apa-apa, Paton. Nyawer. Ya, mumpung tulisane Pak Tris. Tulisane mengetik. Ya. Kang tumrap ning tanah Jawa, bos tro? Ya. Yes. 1 juta bajing loncat Mbak Ayu merdeka. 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 Sing seru merdekane. Salam Mas Tristianto. Salam. Wah, jan kowe ya. Wah, iki ana sneh mengetik. Kulo bas ngapa mah. Wong arep njaluk rokok iki. Tambange nopo niki? Jawake apa? Oke, terserah ya. Mawar kuning mawon nggih. Mawar kuning. Yo, mengko gek gentenan Mbak Tatin, Mbak Ayu, warna-warna isih nyuwun. Yo. Karo ngenteni Pak Tarik Sumawana mau ben nulis rekeninge nang ngisor. Heeh. Era cepet, siapa cepat dapat. Yo. Ayo mawar kuning. Mawar kuning, Om. Wis di ngono e. Nah, sing iso wae sing bawa, sing buka. Oh,
Elisa ora karo Salaso. Ya. Wis arep dokter lho, Tru. Wah, wis sekolah meneh to. Wis. Kaya ngono kuwi. Seniman iki apa isih iso mikir ya sekolah meneh. Lah kok arep sekolah wae piye? Wong bijiku tak ganteni dhewe. Pancen Bagong iki akal tenan. Kok ganteni piye? Ah bijiku elek-elek kok. Tak tipe iki tak ganti 8 kabeh. Kuwi mongko STTB asli. Asli. Wah edan tenan. Lah mar teruske piye? Engko numpak sepur wae. Numpak sepur ora senengane kok. Ya, diaturake urut. Ya, nek ana sing kliwatan ya nyuwun pangapura mergo iki ming lumantar sak HP. Ya. Saweran 1 juta saking keluarga siswa putra Semarang tembange Glatik Glindhing. Jauh-jauh dari Semarang hanya ingin menonton wayang Slimen Pak Totok Semarang. Oh ya. Iki mbok menawa sing rawuh mrene to. Iya. Durutke mau Glatik Glindhing. Ya, terus Pak Nanok Gubuk Asmara. Ya. Terus Paguyuban carik-carik caping gunung. Ya. Terus sapa iki? Lesung Jumenglung. Waduh, iso bubar jam 2 iki. Ya dipotong-potong wae nek takoni lesunge pecah ngono. Kok lesung Jumenglung mboten muni, lesunge pun pecah ya, Pak, ngono wis. Iki jawaban sing apik. Iya, nek ya ora ketang sithik diaturake rek ya. Pokoke urut bae sak ramban, ha. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung Jumenglung panak kanan. Ra penak ras. Kokian ngomong kabeh pamundutan iso rata. Ya wis Bagong ora kokian ngomong. Le lucu disudol. Wah, anggepe ora. Iu. Aku meh muni uwe dong guyu. Ya wis ora apa-apa. Ya, saiki diaturake Gatik Glindhing sike. Oh ya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu kuwi Rama Prada Borongan iki mergo klasike Mbak Ayu akeh. Ya, engko bar Gatik Glindhing terus caping gunung sinden 5 bareng nganggo caping. Ya. Ukurane dhewe-dhewe. Yes, Ben. Masa wong 5 ukurane padha. Wis to menengo to. Aku menggenake kok nek ana sing lobol. Lobok kok lobol. Yo. Neno-neno. Mangga. Kinupita kang kila. Yeah.
tak dera tulung ketak kungkak tak ketak ketak enak banget ya neng, wah jangan neng utek marai encer, ya marai fresh, mungguh no konco-konco iso tak lumpuk ke, tiap hari aku iso akon gadek gleding yo cok, wah nana entek kebelan entek entek entilin entek wah, urip iso yo doa terus, mulon atau tembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit, cita kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang mulo, neng di cita-cita iki sing dhuwur. Cita-citamu apa? Gawe perumahan Wiyaga. Wow. Mana dong guyu tau? Mbok doa amin. Amin. Sapa ngerti wong iki? Ndek cita-citane dhuwur. Watu kok ke mang hektar nang tak gaweke Wiyaga ning ya nyicil. Oh, tendang raimu modar kowe. Anjur nyicil ora. Mangsane. Eh saiki apike digawe perjanjian wae, Kong. Piye upamane? Upamane taun 2021 iso nek entuk wayangan meneh karo taun 2022 kuwi penabuh sinden rasa bayaran. Nggo gawe perumahan. Ketoke aku setuju, Tru. Aku kok mung kowe tok sing setuju. Kanca-kanca piye? Kanca-kanca sing ora setuju? Minggat. Peraturan cara apa kuwi? Ayo yuk. Mano empret prit. Iki kancane oke tenane. Heeh. Ana sing ra naboe gaene nyekeli suling. Ayo. Anggere tak unekke nek malah ngundang kula tak tutuki sirahmu. Aku pateng trutul ya men. Jan wis
Gamelane suwira dunekke ora owah larasane. Sitre kawate anyar, streng. Waduh. String kok streng, heeh. String. Dasare kukune ya dilapisi perak. Waduh. Kencing-kencing suarane kemrincing. Iya. Dasare sing nyuling ya lambene di malam. Ben ngopo? Ben kraket karo sulinge. Tiri-tiri-tiri tetot-tetot. Lah, jos tenan. Sing ngendang ya, wah wis kleru. Awang urung gone kae dentung. Awas simbal. Terus ke Mbak Ayu, Mangga. Oh, kempulku piye to? Apik to. Iya iki ditileki dhisik terus. Iya, wah jane mau kudune lali janjine iki ditibake saka apa jane mau sa apa? Pangkur Semarangan. Ning ya wis kebacut. Lali wong dudule wis lali janjine kok. Monggo pamundutan saka ing ngamengku gati. Ya ora apa-apa engko di caoske rek dewe-dewe wong pesindene 5 kok. Ayo ki tambah meneh. Oh. Pamundutan meneh. Oh iya. Oh Randing. Caping gunung. Wah, cocok iki aku lagu kebangsaanku. Iya. Maksudnya setiap pentas iki mesti ana caping gunung. Ya gara-gara kudu ana caping gunung. Limbuhan kudu ana caping gunung. Saben bengi kedhuwuren. Saben semono. Oh iya. Sanga to? Sanga. Waduh gayane kaya dong-dongo sanga barang. Adang name sanga kiyu. Iya. Neno-neno, coba diulutke saka Mbak Ganes, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Wahyu, kari dhewe salon. Ya. Ayo nak, Ganes saben bengi nyawang konang. Jenglengke rago. Jenglengke? Ya. Ya ini kok do mapan turu. Mapan turu ya bar jam 12. Bar tengah wengi ngono men entuk rejeki. Ha iya. Saben bengi nyawang ku seru-seru ya. Drame ya tetep banter banget. Wis tangane ra iso direm kok kuwi. Heeh. Ngono kuwi tuwes. Iya. Yen memajang monggo lajeng Mbak Elisa, terus Mbak Tatin, terus Mbak Ayu rasa tak abani nak. Ya. Ya ditabuh ra mung simbal tok.
Kleru meneh. Mau ki drame wis ditabuh, dina tak unekke seru-seru. Saiki bareng drame lire tak unekke drame ya ditabuh. Kowe ki ngewohke. Ora padha karo karepku. Oh iya. Kembang karepku semene. Iya. Men, tanggaku do ora sida turu. Heeh. Angger arep makler jelas ora apa iki jan wis. Wis kulino saben dina wis kejun. Juni tekan Agustus wis dar-dar kok. Ha iya. Kadang kala nek pra iki malah sepi ya, Tru. Heeh. Kaya mambengi aku jan meng kaya ngedep gundul pringis. Karo sapa le jagoman? Karo sing ngempul. Ra omong-omongan ngopi wong loro. Rasane aku kaya ngedep-demit ta iki aku. Yo. Pengendang jaipong loro teko kabeh. Ha iya. Elok tenan iki jan sulit pembagiannya. Ha iya. Piye sulit pembagiannya iki? Sesuk akal bakal ana congkrah. Ayo piye wong jare tok kon teko kabeh. Ha iya karepku ya ngene iki engko gentenan ra apa-apa. Heeh. Jaipongan caping gunung kok mes heru engko gubuk asmara denko. Iya. Terus engko lali janjine bodong. Wah. Bodong iki len jungkirke kendange kuwalik. Sing gedhe nang dhuwur dadi dungtung. Ayo terus e sapa? Oh Mbak Wahyu. Suarane saiki wis bali e. Gender karo nembang kowe dhek iso kok. Wah, wow, pinter. Omong gender nembang kowe kok ra iso. Bojoku iki nyanyi ro adus wae iso kok. Du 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 du. Panas udan Bali ngalor urut Wahyu Ayu ya dadi ora diuncalke ya geng aja mesak Panas udan aling coba kanca-kanca bareng iki ora wira swara to. Siji loro telu yo. Misa. Capek. Uno. Wah, ayo semangat kabeh. Ayo 6 sasi ora tanggapan kaya. Ora mayang ning jaba. Sasi ming semene terus. Ayo ning kene terus. Ayo nganggo gulewe iwak kok iki mau. Ayo. Ayo. Iye yo reng padake wong tipis. Wah. Sesuk lele kok. Oh, sesuk bengi sing ra mangkat rugi. Ayo.
Lele tenan rabor aku. Heeh. Ben, rasah dikapak-kapake. Dadi diciduk men matil cangkeme wiyaga. Ngelawu kok ngerekasa. Ya. Kena ning aja kaya lelakonku reng. Ngopo? Kaya pas perih-perih ndedet wae ora. Heeh. Aku pengen lele. Ah, bojoku ya santai wae. Ku amasake. Heeh. Bareng wis tak cidhuk iki disemur iki cilik-cilik. Oh. Kok cilik-cilik bu anane sing anakan. Ya wis waton kecukupan tak kletus iki cebong. Disasarke nang sawah. Kok cebong kanan kaya ngene jaluk lele. Aneh-aneh. Yo wis. Ayo tok pangan. Awitekno. Ngele. Ha iya. Mula kok ndase gedhe, buntute cilik, ndase gendhe. Bol cebong. Ha iya. Inumane banyu. Yo, mamen tak angkah tibone Mbak Ganes, ya. Dek jam, Mak. Jumeneng, Nes. Yo, Ganes. Yo. Dek jam. Wah, karo ngadeg. Jam 10 kurang lho, Reng. Lho iki persembahan saka penyanyi bapak-bapak Kabupaten Semarang iki 3 jam to. Oh, jam 11 lah. Heeh. Ora dibab lagi tekan jam 2. Wingi sono wiyaga sing layangi aku. Iya. Ana wiyaga sing WA aku ning nomere nomer asing. Oh. Sopo ya? Aku ora iso ngarani wong tulisane ya ora iso tak apalke. Nek carane ngono kuwi nyiksa wiyaga. Janjine rong jam kok bubar setengah loro iki anggape tanggapan pirae. Arep dadi dalang pengarep iki nganggo mikir ngono kuwi. Tanda seru akeh banget ngono kae. Sapa ya? Ketok sing saiki ra mangkat ya to. Aja. Wong iki wis gila iki tok gawe gila. Ya. Eora,
ora gelo to, tak kira ora gelo piye. Saka bapak-bapak panitia nimbali cilimen iki nek digelar ning alun-alun Ungaran apa iso nampung wong 14.000. 14.000. Mergo iki streamingku rong channel e tak total wis 14.000 sing nonton. Urung tambah portal Kabupaten Semarang. Oh ya berarti ya ora rugi ya. Ha iya. Nah ngono kudune tanggapane ya sesuai dengan ning alun-alun. Bupak Raimu. Yo. Putra dalang ibune ya seniman mula ya darah senine mengalir. Ah iya. Wis ora aneh nek pancen pinter joget, pinter nembang. Ya. Nyenengke iki to. Tambahan saka Pak sapa iki mau? Antonius. Heeh. Sukandri Udu. Antonius Artono. Heeh. Nyuwun lagu aja lames. Oh iya. Wis transfer lumantar Mbak Elisa nek wis ditransfer. Ya, saiki genti sing gurung maju Ming Si Atin. Ya. Ya, Tin. Mbak Tatin yang final. Ya. Guys Ben. Ya. Wah, Pak. Nggih. Iki ana tembang sing nyuwun gubuk asmara saka Pak Nanok. Ya. Pak Nanok iki sing nimbali sok tanggal 29 to nek ora kleru. Ya. Kuwi sing nimbali tanggal 29. Heeh. Nggih. Gubuk asmara dibawani. Ya. Sik ngendang men Denko men ketok le rukun. Ha iya. Rukun kalih sinten? Karo Denko kuwi men. Kula ta. Pamirsa iki mbiyen rak kowe tau padu ro Denko. Heeh. Sing marahi nggih jenengan kok. Kok aku marahi ngapa? Sing marahi nek padu. Ayo, asline piye asline? Asline kan ming sandiwara. Ning penonton iki terbawa. Ayo, saora-orane kaya drakor. Heeh. Ning ketoke saiki ya sing tengane. Karo sapa? Niku Mas Denko. Denko wae? Nggih.
Aku iki wis omong karo aku. Pripun? Arep metu ta. Ajeng medal. Ah, apa kula tak rasa melu ya aja ngono kok aku kuwi seneng karo kendangmu. Anen ati tersenderek. Lah piye aku? Ipunlah tak betah-betahke sak kuat kula. Mula wae kok ora gelem ngematke, tak matke terus kok ora ngematke aku ya. Bulane cek sengit to. Ya. Diaturake. Heeh. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar. Sekali-sekali dicengkok ngono. Asmoro. Wah, nggih. Titip salam kagem Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Semarang, Bapak Sukaton Purtomo Priyatmo dan seluruh anggota MKKS Kabupaten Semarang. Oh iya. Nyuwun apa? Gubuk Asmoro. Dadekke siji nang kene. Ya, wah, wis beres, Pak. Isih kurang lali janjine karo apa jenenge? Dolames. Dolames karo apa sih? Bajing loncat. Bajing loncat. Ya, telung lagu. Wah, ya rong jam dhewe lho. Setiap tresna asih. Tresna tulus. Nadyan engku buk asma. Lho iki kok dihapus iki si do nyuwun gendeng ora iki. Ora ngerti iki. Heeh, wajan. Kubuk asmara didadekke siji terus dihapus. Dite ra mlebu iki. Heeh. Lagi arek kirim terus, kok ora sida wae. Wis ora apa-apa, ya udu rejekine, jeneng rejeki iki ning ngarep lambe iki iso ucul, iso merucut ya. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Yen liwat aku kelingan ayo man ngandangane. Kok kari dhewe aku gah lho kuwi. Aku ya mah kok ya. Kogorie kok. Lho, napa nih? He? Napa? Ambo aku ya ora mumaton muni. Ora kok tekan gori maksudnya apa? Ora, ora maksud. Dijelas. Piye mau? Oh, rasa ngurusi omongane Wiyaga. Heeh. Ya ga nek koleng ra omongane kanjen melipur ratine dhewe. Yen liwat aku kelingan kuwakae mbiyen tak goleren. Ae ayo ae ayo. Neng mana cedak tulisan warna abang tanda isih rawan. Ae ayo ae ayo. Areng ge suwe-suwe saya mak. Kowe nek kokean slimen suwe-suwe mayang ngawur. Haa ya, haa. Aku lino ditonton kancane dhewe, gayenge mung karo kancane dhewe. Heeh, sok dapalke anu daglan-daglan sing aku bar ngejak adus anakku, Reng. Weh.
Ini gue dagelan yang jobo wae kok. Iya yo. Sik nyanyi blas ora ubah yo rek. Ai. Jenengan kira ngematke kok. Ora aku anggap panoleh kowe pas meneng bae, aku pas noleh kowe pas meneng bae. Ya matke rene terus. Mah. Ora. Ya ben meroleh ku joget. Dalang kok kon rungeh. Dalang kira entuk mengamengo, tajem. Matke debok. Ah iya ngene iki terus dalang sing sejati iki sing ngombe wae ngene. Oh. Iki rek wong tengeng kowe. Raiso noleh. Ah entuk mengamengo. Aku nek noleh rono ndak darani kok aku meng ngematke sinden. Heeh. Rasane pengen ngematke ra? Ra. Ajleh. Apa ngerti nek aku ora obah? Aku pas mengko kowe pas meneng wae kok. Berarti kan ngematke. Berarti kan tak tinggal mengko meneng wae mesti. Kah aku ket wingi nang kono terus lho. Lho, tegese nek tak tinggal mengko ngene kowe iki ora ok, tak tinggal madhep rene kowe ora obah, nek tak enek obah nek tak tengokno ora obah. Ya mulane tak kan ngematke dene terus. Ora padu. Kesenian kok dienggo padu. Oh, Bagong wis mulai apik. Ayo, obah ora obah, sing penting nyanyi. Ayo. Ayo ora obah. Aku wis obah lho, Gong, Bagong. Ora obah ora obah sing penting nek aku ki nyuwara. Ayo. Gunane apa? Ora nyuwara meng obah, meng gedhabikan. Yo. Catatan sak jroning ati. Huh?
Urung. Ndang yo apik tenan iki semangat tenan. Ha iya. Detak tundung jeng. Tundak detak. Wale. Detak tundung kok dadi angel. Wis angel. Taman tuturamu. Lho kok dadi gambuk. Yo, Kang yo. Dibacutke. Heeh, ya sa, sekalian sa, Elisa. Yo. Napa niki, Pak? Ki ana lali janjine karo aja lamis. Heeh. Di midlay ora yo, Kang. Bisa ning aja lamis e. Yo. Aja sok gampang janji wong manis yen to amung lamis. Mes. No. Aja lamise Wahyu. Ya. Ngadeg wong loro sisan. Heeh, ayo. Ayo Pak Wahyu. Yo, Wahyu. Heeh. Karo ajaran juga. Heeh. Ya. Tuane semono kok isane ming blak didot. Blak didot sing piye? Tandurung tandang tat. Apa? Ayo blak didot. Aku jek kelingan anggere pitulasan ora cilik-cilik jogete tari blak didot. Heeh. Sing ndang Mas Kocok lho. Iya. Ya. Aja sok kampang. Ya. Oh, dibukani Bu Nangsik, Gong. Oh iya nek. Tung ting tung tung dem long dem long. Kuwi ulangan karawitan ngendi dem long kok. Turure tung dem long ning ngono. Turule to dem long kok nadane pirang-pirang ora. Dem long ki gembyang, gembyang ki tangan tengen neng nggon bunang sing cilik. Tangan kiwa neng nggon bunang sing gedhe. Wah, asing golek cilik gedene angel. Wis rasa dibedakke asal tutuk wae pokoke. Puk. Yo, mangga. Genten ya apa-apa. Oh.
mlebu lali janjine. Karo sing iso joget kowe sosok suwe-suwe iso dodol tape. Ayo. Ora nyambung ora, kudune iki iso joget ora. Heeh. Ya, Gong, bagianmu, Gong. Oke. Sampurasun. Lho. Sampurasun ki apa? Cara Sunda. Wo. Sepada. Heeh. Sepada iki pit. Eh, ekstrada. Wedan, wayuwe joget pisan we nganti ngompol. Kae muntah ke wedan ya. Tak kira nek ngoyo. Ya, ayo Mbak Ayu. Bajing luncat saka Pak Tristianto diaturake. Ya. Kok ndak kliwatan. Heeh. Wektune ya selak ngoyak. Ya. Aiki-iki panitiane nang kene kok santai wae, engko nek bablas sak jam ya njaluk tambahan sak jam. Us. Jempolmu mlacak ora. Perjanjian sudah terbukti. Tercatat maksudnya. Heeh. Oh, oh. Ayo yuk, bawane yuk. Nggih. Gunggup. Gundul. Gunung. Awas tau ya ana sinden ki pentas ngono sing delok ngarep dhewe wong e ra ndek rambut arep bawa baju loncat dadi muni ngematke sira dadi muni gundul eh sing gundul mengo weh kuwi tenan po ora meng gawean po nggo gayung-gayung ya iki mesti apik iki sik sik ngendang ya iso cara Bandung tenan. Sing wingi kembangane kok ora awale. Sak karepe dhewe. Ayo suwe ora pentas kok jane ya akelingan ning ora pentas. Sulinge cara Bandung lho iki. Oh nggih disulingi nggih biasane. Anggere ming tekan Lumajang tapok sampe. Majenang. Lalu majang ki ngetan e.
dikai iringan teko dan kok ndung turun ndung lak ndung. Ah, engko men rebape melu sulinge ya melami banget aku. Wes hop wes ora sinkron. Iya. Tulen tok we. Aja. Nek ora iso wenehna tusia. Tusia ya ora iso wong tusia wong Imogiri. Kon nyulen cara Bandung malah tekan stasiun Tugu. Di tengah gua rembecik ya apa geng? Kemericik. Oh, di tengah gua. Aja to nang tengah-tengah gua. Kemericik nang tengah gua. Tak dongke. Oh iya. Junjunga sesembahan. Oh, junjungan ki sesembahan. Heeh. Ula pundung tulis sungkur lan sungkan. Ula pundung iwak brutu. Kok iso? Ula pundung. Oh, basa Sundane pundung, basa Sundane bokong ki pundung. Oh. Dadi iwak brutu. Ulam sungkar, ulam sungkar ki wak tawes. Oh iya. Menjair, nila. Iya. Tadi ki mangan, nedi. Yang ini kere mangan kere tari keluarga Tariman ayo tari Tarim sobe lamburan. Oh, tarim lambang nek tarim lagi nyoper. Metuk wong kena covid. Oh. Tarim araga wayana. Ngancik. Di negara di Sunda. Ribet iki le. Sing iso wae. Ya. Apa ta sing pelajaran apa? Wah, iki nyemenangi suwe ra nabuh iki sok do ngawur. Oh, lali. Rumah karo wilan wae letake wis lali ya. Heeh. Desu neng neng no neng. Apa? Neng neng no neng. Wah. Isin-isin ke grup. Ah iya. Sing iso wae, sing iso wae. Yang kira-kira rai-rai blokon rasa anak-anak buka. Yo, nenek,
suwuk celeng mogoke lu 6 jiro lu 6 jiro ana wae ana kok. Padahal niku sak metu lho. Hah? Padahal sak metu ta niku. Heeh, rep. Yo coba. Aku deg-degan ya anggere arep buka ngene iki semelang atiku kaya wong arep mangkat mayang kae. Yo. Bismillah, yo. Ya. Ndang jaipong ora mangkat nek dhek ra gelem ngendang jaipong karep minggat. Kejam tenan. Ya. Thank you.
Sarmadi. Sarti. Ayo diderekke. Sarti iki nek nganggo topi ngono kae wis. Durung Permadi kok nek mireng kowe diajar ora. Iya, Tra, yo. Yo ngundak slak entek wektune. Polat mala Sang Arjuna wis munyo. Tresnya Purnama Sasi gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sekti jeng teng pundi Ndara Kakang Semar ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur Sabtu Arga karawan priyayi Mandura Kanjeng Paman Ugrasena dawuh utawa munjatur ngersaning Kanjeng Eyang Wiyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Brotosena. Hah, lha wigatine kinarya jago negara Mandura. Gone putra ing Mandura Sengkapura, Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Wah. Kangsa niku wong licik lho, Ndara. Arepa digdaya ning duwe sifat sing licik. Iya. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengku gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampeyan kudu sumusul kang neraka mangke ndak enten apa-napa. Gunjangkan sing langit kelap-lapaton. Lerkin canging risang mawe gandrung. Katopet-topet. Kaki dewa tulung ana aku, atobat, yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur. Dewa, aku tulung ana dewa. Kakang Semar, krungu apa? Garang krungu apa? Kowe krungu apa, Tru? Gong krungu apa, Gong? Kaya ana wong tawa cilok dengkulmu mlocot, Tru. Aku ngiler, ngiler.
kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora. Kaki Dewa, Kaki Dewa. Petro mbo ngalase ning apa kae Petro ge? Sang Arjuna semunya kangka manungsan kasrepan tingkah ing mungsu Petro iki sapa niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung ngene iki wonge piyayine niki sing ngarep pancen rada tuwa ning sing mburi wah genyes-genyes iki to heeh mayite wis 20.000 gelem omongane kok ora. Nuwun sewu panjenengan sinten, Pak Tobat, Tobat. Kula Nyai Sagopi Raden, kula nyuwun sewu panjenengan sinten? Kula Raden Permadi. Pak Tobat, Tobat. Menika ora Kaki Semar, Kiai Semar. Sampeyan ra Novi. Walah Novi sapa? Tendhang raimu sisan kowe. Nyai Sagopi to inggih ah. Lah enten apa? Enten apa, Pak Tobat, Tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung. Enten apa? Widara kandhang dipun opyak Wadyabala saking Sengkapura. Pak Tobat, Tobat. Langkang raka. Kiai Demang Sagopa. Miturut kabar kapuping Rono Madyogolaga mbelani dateng Widara Kandhang. Semah kula sedo, Kyai. Lah pripun kok nganti ngoten niki sampean rondo. Inggih. Lah pripun? Ayo. Sogok bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora. Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula, putrane Ndara Pandhu. Ndara Permadi niki andine Ndara Bratasena. Batobato Panaden Permadi kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan ulatur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mang tulungi niki mesakake lho Ndara mang tulungi. Mau sapa Kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana, sampean pun tepung to? Ya wis. Apik, apik mau wong. Wong dhewe muni, sing wigati mengke gampang kula sing dadi korban boten apa-apa. Waduh. Aku ya di pamrih kok, heeh. Ndara mau. Wah, cilaka Semar. Minggira yaksa tak sipating jembaring Kakang Nayana. Nggih, kados-kados, Ndara. Tunang wining samudra anglangut. Oh. Kilat kesitin do tadet nadya namung sak gelagah parandene katiasane ngedapi-dapi Yai Naraca Bala
satemah dirgantara udan jemparing pecah kasulayan blasah kaya babatan pancing sang yo raksasa saking Sengkapura. Sepiro Petro sampeyan ngono wis nyambut gawe rajang buta ming nganggo jempari siji cul teng antariksa terus ana mendung tibane ora udan ning jemparing piyur buta pirang-pirang gloso kakang mbok loro ireng ngendi Petro ha iki yang wis ngene iki ora iso di ngel angel dasmu. Nyun pangapunten wong kok mengo ngalangelungan. Pan Muntarayana sinten ing lenggamat daning pertapan Muntarayana menika ta warnane pandhita ing buntas kawruh sithik paningale persasat gesange wis sak traju sak bobot kalan para jawata ing peparap sang begawan Padmanaba risal juga lenggamat daning pecrabakan tanana cantri ingkang cinaket lenggahing sang Wikudebya kejawi amung putra kinasih nenggih sang Narayana ing wis kepareng mabuka Susilastawa ngeka padha kersaning sang Pinandita riris arum pangandhaning sang Wikudebya sang Padmanaba amiji dhateng swanipun ingkang putra sang Narayana dados kumangrujing pangandika ingkang dereng kababaring lisan langaning kalan dewan aglar pandan moncar tinon
kibler kekunang surang sorot ketan padang. Mas tu nomo sidam sekaring bau no langgeng kulup atma janing sun noroyono nonton timbalan yang ada bu menopo bopo penemban wosawa torong goni rong gilut kelawan babakan ngelmu mapan noning pertapan nguntoroyono sun wawas kaya wusmeh kebak ngelmu yang kengdak paringake marang siro kulup noroyono kamu nonton ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka bapa penemban sampun paring ngelmu dhateng ingkang putra Ponorayana supados sak mangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya para kawula miwah para titah ingkang mapan wonten ing jagat menika bapa penemban apan kaya mengkono karsan ingsun ngelmu mono bisa tumonjo lamun tunular marang sak pepadaniro ojo pisan-pisan owel yento kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yento kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip satemah opo ingkeng siro tindakake mau jumbo kelawan jiwaning satrio sabab satrio mono kudu wani droning wani nanging kudu ana rasa petung ingkeng wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang dhateng tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe inggih Narayana kita kuwi satriyaning praja mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumanja tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki kula nuwun pamapunten bapa penemban kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Ponorayana bilih kula menika satriyaning praja jernyatanipun kula menika namung atmajanipun demang kula menika namung lare dusun kula menika mboten sanes satriyaning praja tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gage wigatekno sira kuwi dudu atmajaning demang sagupa lho kula menika sanes atmajanipun demang sagupa iya pancen kaya mengkono sira kuwi atmajaning ratu mandura ya kuwi Prabu Basudewa apa to sababe jeneng sira prapteng kademan widoro kandhang awit saka moganing sikangsa ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gurawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa mongko negara Mandura dina iki nedheng peteng merga saka pokal gawene si Kangsa ora ana pangarep-areping ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ingkang mapan ana ing Widara Kandhang ya kuwi sira kakangira Kakrasana lan adhimu si Lara Ireng sayekti kabeh mau turasing ratu Mandura ingkang kasingetake ana ing Widara Kandhang Narayana gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkin saking risang mawe gandrung mangrumiyen kula menika atmajanipun Alendra Mandura iya ingkang patutan kelawan Dewi Badra ini wondene kadhangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung ya kuwi saka Dewi Mahendra wondene Kangsa mau saka ibu Maerah ingkang cinidra dening Gurawangsa sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda gone Sulistya ning warna persasat ngembari marang putri katon Mandura mekasan ratu Mandura kayungyun marang Kasulistya ning warna satemah mbabar putra sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagupa. Dadi Demang Sagupa nampa Ken Sayuda mau wis bobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura. Walah dal. Lah ngaten to ya. Kejaba saka kuwi Narayana. Gandeng kita
wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabeh ilmu ingkang pungkasan. Sira bakal sun paringi ngel pusaka kinarya ganepi ilmu ingkang sira tampa aran Senjata Cakra. Loro aran Kiai Kesawa. Senjata Cakra kuwi pusaka nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendewa mung sarana batin bisa lumayu bengkas kelawan mungsuh. Dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahola ingkang gedhene sundul langit. Mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun maringake marang jeneng kita mara gage tampanana matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken bapa panembahan kula nedya anampi dhateng menapa ing sambutan paduka paringaken dhateng kang putra Narayana mara gage tampanana nggih pandhita kang kirang wangsit Indra Kumbang Riwisnya maringaken pusaka kekalih Hang Limpe kedheping netra Sang Narayana Ical Sang Padmanaba panunggal tetunggal lan jiwaning Sang Narayana. Mugi apa beda karo sekolahan kae nang nganggo istirahat ono. Aku ling ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah rak ya ora to Kakang? Lah iya. Nganti cumengklungen aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparenge manjing sajuga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandita wekasan momong ngelak jagadku. Weh lah. Entuk apa weh? Entuk tambahan pusaka kan? Loh, pusaka apa? Siji Senjata Cakra. Kuwi pamunaing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendewa, nanging cukup tak batin wae Senjata Cakra bakal ngerampungi mungsuh. Waduh, wah aku mau tak jaluke. Apa ngono linggis apa apa? Sik to kowe iki nek omong senengane sembrono, ameng anak Demang kok kono ora sembrono iki arepe arep kaya apa punten dalam sewu napa piye. Ing angka loro, sing angka loro Kiai Kesawa manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ya aku iso wujud buta gedene sundul langit. Wah, terus bakanane opo? Pangananmu telo doyan? Doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Ngendak wong akeh sing krungu. Ya. Po. Jo kaget ya? Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi, idi idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik tak aku gak nek sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku kuwi jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku. Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung anti gelung wit jabang anti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa? Kok sik to? Iki sing ngendika bapa penemban Padmanaba. Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa ratu ing Mandura. Wela. Kuwi tenan. Malah ora meng aku Kakang Kakrasana kae ya anak Ratu Mandura. Adiku lara ireng ku ya anak Ratu Mandura apa to sebabe kok tekan Widara Kandhang mergo dititipke mergo Mandura ana pengamuke ing Kangsa Dewa Kakang. Aduh Raden. Kowe ngopo kowe? Kula benajeng kalian
Turasing Nalindro, turasing Piai Luhur, lu nyun pangapunten Raden, kok sik to, aku mau nek ngono. Aku mau. Ayo ngadeg. Ireng dipun obati. Tak totok modar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentro. Ayo ngadeg. Nek kualat ora, mergo kowe dong tak omongi. Dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratuwe ora ming telu. Ning papat. Lho, la tunggale. Ratu Mandura ku ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipi karo Demang Sagupa, bapa Demang Sagupa wiwit Biyung Sagopi isih meteng. Welah. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae piye? Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa sing sak nyatane tegese garwa resmi. Nek yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, udu. Atene aku cendhik banget. Ora, ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopi ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagupa ning Ratu Mandura. Wela. Jagat dewa batur. Aku malang rek ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ra ya sesuk. Ya mbuh. Mosok diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awak dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing sang Begawan Padmanaba, aku kene madhangke negara Mandura. Ayo budal marang negara Mandura. Ayo Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe Narayana. Krasana nilar padhemangan Widara Kandhang manjing telenging wana kados papan ingkang sepi kinarya mahasing asamun teteki amasuh dhateng batining Sang Krasana tanon ingkang pinindeng tanon ingkang den suwun dening Sang Krasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang tinuh saking dirgantara Sang Budhawa kangge Sang Hyang Bathara Brahma. Kang kinarya wangsit Indra Kumbang hang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing wong bilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakrasana aja kaget ulun ngemerpeki kelawan kita nggone nedeng mangsa semedi ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Budhawaka ibu ulun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Hyang Adi pukul. Dene paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah semedi Kakrasana. Saka manthenging nggon kita semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun. Kinarya tumedhak ana ing jana luka njogarake nggon kita tapa. Kakrasana, apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita
kita bakal lulun paringi pusaka loro cacahe kodrat lan wiradat. Ingkang kodrat aran Kiai Nenggolo mapan ana ing epek-epek kita, dene ingkang wiradat aran Kiai Alugoro moro kaki tampan nunggir Kakrasana. Marang nosmo bang mangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pene panco pusaka wis kita tampa lan ulun bakal miyak wewadi ing mapan negara Mandura. Wewadi menapa pukulun Kakrasana sayekti kita kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lan Nyai Sagopi nanging kita kuwi turasing Nalindra Mandura putra Mandura putraning Prabu Basudewa ing siningetake ana Widara Kandang klebu kadang kita Sinarayana lan Silara Ireng Kakrasana Mandura ing ketaman wetetet mergo saka pakarti ning Sikongsa gone bakal ngrubuhake kanalindraning wong atuwa kita Prabu Basudewa ya mung kita ingin diharap-harap dening Ratu Mandura muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake projeng Mandura nggih. Kan sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Narayana. Iye, Kamas. Kula ingkang rayi Kakang Udawa. Kakrasana aku Kakang Udawa. Sok endi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingung. Bapa Demang Sagopa kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreme wong tuwa. Neng kowe tansah gawe bingung bingung penggaling Kanjeng ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuk lawan batinku teteki semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brahma. Lho. Ya, Bathara Brahma. Pusaka kalih naminipun Alugoro Kyai Nenggolo. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Lah ngertos mawon. Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng rupyan-rupyan nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le ngajakke. Ramping lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Bing Antarayana. Panjenengan pikantuk Kyai Alugoro lan Nenggolo, kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kyai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana lirepasaken mawi gendewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsuh. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Pelut putih. Lho, werna-werna. Kul buntet. Oh. Padak yo gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati ki tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula kan panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Yo. Lan Kakang Udawa menika menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun Bapa utawi Nalindra ing Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kok titis men to.
kok malah titis mungungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontranipun tiang sanes ana tetembungan Giri Rusi jalmotan kena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengamipun Basuwara Kangsa lan kepadhaking mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakarasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang, aku tulungana Kakang. Kakang Narayana, aku tulungana. Tola ruto saking kudo sang guru kula yen amutusa sang sri iki kaya lara ireng iya lara ireng iya kakang lho iki biyung sagopi ya biyung sagopi mlayu-mlayu ning apa simboke ning apa mlayu-mlayu to mato Narayana Kakarasana widara kandhang mbok tinggal ana pengamuke padyabala saka Sengkapura ineng bakal ngunjak karo adimu si lara ireng tumuli aku ngajak lara ireng mlayu sado-ado aja nganti doyak wadyabala saka Sengkapura. Lah bapa sagopa piye? Bapa sagopa piye? Bapak piye, Biung? Bapakmu mati dikrupun wong Sengkapura iblis anak. Bapakmu wis ora ana Narayana Kakarasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsa Dewa utang nyawa nyaur nyawa sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe marang Kakarasana wae. Kosek biyung sagopi piye nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa mantu-mantu ketemu karo Kaki Semar sing ngetutke karo Raden Permati Raden Merpati sing mateni wadyabala Sengkapura lah kae malah luput kae Permati kok malah dipulosoro karo Kakang Krakarsana kae piye. Wong Sengkapura kowe. Kang, kowe iki diantel tenan kowe. Kowe iso sabar ora kowe? Heh, ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengel kowe. Iki pono kawan, pono wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku iki pono kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong Sengkapura. Ning kae sing belani sapa kuwi? Sawan jeneng matro Nyai Sagopi. Nyai Gapi. Sagopi. Sagopi. Kupinge iki dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora? Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepele wis sampe nae dhewe, Kak Mas. Kakak Mas. Iki rak Permadi ya. Yo Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha rapopo. Awakmu nak ora lara,
ora tatu diajar Kakang Kakrasana. Pengestu ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Loro ireng adikku. Adimu. Heeh. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana opo? Yang ini maksudnya piye? Wis duwe jodoh burung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem. Ah jelas. Kagau ye. Kagau awu yo aku. Ora kena nek omong yo ora cetol lho, Tru. Mbok menawa yo ora apa-apa. Huha. Syukur. Ngopo to, Gong? Anu e. Lengene kecantol cangkemku. Cangkem yo ombo-ombo. Ciyot iki. Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembuk. Ning sing wigati aku duwe pakaryan, pakaryane opo? Madangke negara Mandura, yen pancen kaya muruk pasang yugya katujengin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Weh lah dalah. Yang ngono nadon-nadon jago menungso. Iya pancen kaya mengkono. Kakang ayo ndelok. Mesti akeh wong dodol. Ayo ndelok Kang, ayo to ndelok nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Tak kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Dhewe wani. Kaya nganu kaya Gong do pasang story kaya dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani wonten ngesak dit. Ajajal ana nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yen ana ayo budhal marang Raja Mandura, ayo tak dereki. Ayo kok Narayana lara ireng budhal marang Raja Mandura. Madyaning glanggang blabar waja janget cencang papan adon-adon ing mapan wonten ing ngalun-alun negari Mandura surak mawrahan manengker gumur sangya para pawula sanegara Mandura. Thank you.
Genti kalinde Sang Surati Montro mengsah Sang Bratasena jago saking Sengkapura mengsah jago kasepuhan saya ngangsek Kang Samya Wuninga genya mirsani surak mawurahan manengker gumuruh datang kantun Sang Kakrasana ingkang nalika semanten ambiyak datang kataing para ingkang samya ngawuningani adon-adon madaning alun-alun saya caket madaning glanggang adon-adon emapan wonten ing Projeng Mandura satemah katingal Sang Kakrasana Sang Surati Montra emut dateng piwulingipun Sang Kangsa Dewa babakan adon-adon ingkang wigatos samung kepengin nempalaken sanggya para kawula lan niti priksa wonten pundi dunungipun tiyang bule tiyang cemani dupi mulat Sang Kakrasana saya ngangsek genya amriksani adon-adon madaning negari Mandura. Saya nyaketi Sang Surati Montra sinambi anggeget jangkaning Sang Bratasena. Wong bule sing dadi bebura ning negara sing pengak iblis kuwi campurmu. Bar. Ora tak sirnake dadi maksiat. Ayo, ayo. Lekane atiku iki Raden Kakrasana. Eh, sapa mateni Paman Surati Montra? Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanas atining wong Sengkapura Basuwara Kangsa iblis lanak. Kowe sing gawe peteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking dasmu. Nidak dadane dening Sang Kangsa datan saged nglawat nenggih Sang Kakrasana mulat ingkang rayarsa pepula mati dening aku kowe Kangsa.
lebih sang loro ireng ingkang nyageti unggianing sang kongso anginipun sampun saged anlikung dateng ke ngeroko kekalih manteng panyawanging netro hanyawang sang kongso dewa semu mesem ing lati satemah kawawa rubuh bebeteng jiwa kasatyaning sang Baswara kongso nyumurupi dateng kasulistyaning warna sang loro ireng ingkang pindane kaya wida dari tumurun saya dangu saya kendo panyepenging Raden Kakrasana wiwah Raden Narayana tanggaping gati satriya kekalih sigra mesti pusaka Kyai Alugoro miwah Kyai Senjata Cakra tan prayitna sang Kangsa Dewa lon-lonan angluwari panyepenging sang Kakrasana wiwah sang Narayana arsa jumangkah anyaketi sang loro ireng parandiring mangke sesarengan sang Kakrasana wiwah sang Narayana anamaken pusaka kekalih kenging diadani sang Kangsa satemah bengkah dadaning sang Kangsa Dewa gumebrok kaya gunung jugruk wah wah Surah meloto, jauh meloto, imbang jen podo-podo. Apa mbak anggap aku wong loro saudon dan sauruban? Orang iso ngalah ke menungso sing jeneng Baswara Kangsa. Tiban pusakaku, Kyai Alugoro jebol dadamu bengkak. Sirno Margolayu. Manggiri yen toh. Apa? Ingeng-ingeng ini kok Senjata Cakra, sana Alugoro. Ya jauh ngawur, gawar ngawur. Sing ngenani Alugoro, tatune iso mbedake dodo. Luar mampun ten. Apa sih yang bedake dodo menika namung Kyai Alugoro Senjata Cakra menika tamake gunung jugruk segoro asat padha karo pusakaku kowe aja ngeyel tuaku karo kowe sing pantes materi kangsa kuwi aku kula ya pantes materi kangsa ning sing kena Alugoro sing kenging Senjata Cakra sing kena Alugoro sing kenging Senjata Cakra sapa mateni anakku lanang Gati kuis podo ngerti yang Baswara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basudewa. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yang Baswara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkake dodo menika namung Kyai Alugoro. Nek Senjata Cakra kuwi ora iso mbengkake dodo. Dadi sing mateni Alugoro nek ana dosane disandang. Ora, kowe mau muni nek Senjata Cakra kok mboten panjenengan nyayang apa panjenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugoro. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki nawu dikunjara piye? Akhire wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku wae Narayana, kowe ngaku wae. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong mung perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine ya. Lah kula ya omah nek kon ngakoni iso kowe ngaku omeng kowe dikunjara. Kakrasana iki iki sinuwun sing mburi iki Narayana. Inggih, kula ngabdi pun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana.